Raka Mas Yenu sampun kewenangan sawapta. Henjing bidal gumara saking Astina Nagri Lera surya wedal hira saking jalane dirasa madangi jagat tuk mungop aneh saput saing ukir merbabak bang sumirah kena soroteng serenampak mekolan gunung-gunung Tamtama para prawira siagaca magita kita awas yo awas ya yo galiah dat manjing datu agung sebuah manggolo
kirang datang posum lan sumingkir saking paslan kawatur labetan ana jalma kanggang piring kamandrane ira candrane ku subuh manggala panyayah sinonten kandha sekti mandraguna sinangkep subuh manggala ngarsa Sri Maranata arep regeten ingkang sampurna sing bosok makurmat senggaring Sri Narendra Muda yakti katenan saking Mandrawa Jrotyas saking Siti Hinggil Binaturata Risang Narendra Muda kalih ciptan ingkang tebak cangkrama hanaliti kendhu kencenging pranatan jroning praja miyang gemah makartening para klotasih tebak cangkrama arsa gayuh wahyuning bebrayan mulya ya wahyu judu mungguing ngayunah tuanane Sang Prabu Sinmati Manggolanggung telah cocok lampah tunundian rekomasianu yen mangsa sinambi beksa saking tetembungan hapekesa senadyan seni kagungan Jawi nanging tanem yen yo manembah ngarsan Gusti rutung ing pantasan kembaran ketinggal menik-menik nuju rana Dudutati lambang manunggaling cipta rasa lan karyaning puterangaken manten pinujumbuh kaginayuh lestari ingkang kaeksi pinangka geguna mahlan tuanane Sang Maha Prabu Nuralim eka pranama sarjana pendidikan ingkang pus kalaman gegandengan saha gandeng kanca gandeng Prames Marinata kusmaning Ayudya Rana Selak Monika Anggreni sarjana terapan transportasi kabadan juru juru mangrenggo busana saking Bayu Queen wedding organisasi ngipik ngrambi pager-pager bagus rompyo sesone melok madan pentesang broto kang sami hamulat lajengipun mangsen manji sak madyan bali-bali pambusanan teka mangken to kawiji limpang andikan ingkang dereng kawiyos ing lisan hadi cara bubak langkung utami lumampah sepisan malih mangke hadi cara bubak lumampah mengkau berame kasamantaken saking kanca-kanca sineman sewakan busana suka maneka nadengipun putra kagisan manten hang rasuk busana kasatriyan mangke kunjuk dumateng kanca-kanca sineman pemilih sampun kepanjenengan samapta sang lelados kala semanggaken wonten salah-salanipun hadi cara kirap mangke Eyang Nardi hadi cara bubak pun kepanjenengan tumuli mangayun sasana miwasasana semangga
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kadang sinuman saged lumampah sesarengan kalian kula. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kunjuk atur dumateng para sepuh haji sepuh bini sepuh dalah bapa punden ingkang tansah pantes kinabekten. Ugi para kadang taruna ugi para bapak-bapak ibu tamu undangan sedaya ingkang tansah kinurmatan. Dene boten kesepen para kadang taruna sedaya ingkang tansah kawula tresnani. Dene monggo tansah ngunjukaken rasa syukur dumateng ngarsaning Allah Subhanahu wa taala ing katiti swasana menika panjenengan sedaya ingkang sampun kersa wekdal paring wekdal ngrawuhi undanganipun Ibu Sukarti sekalian garwa saha kadang pisan ingkang katemben rawuh. Dene ing mriki kula cumantaka ngadeg wonten karsa panjenengan para rawuh mboten sanes badhe ngaturaken babaring sedya wedaring kandha Ibu Sukarti anggenipun kagungan hajat mantu mbubak. Inggih mbubak kala wau hambuk bilih inggih benten-benten kasepuhan, benten-benten kapujangan. Dene hambuk bilih inggih benten-benten anggenipun ngaturaken utawi matur. Menawi ingkang lumampah wonten telatah Mbak Manis Sarjo inggih mekaten. Menawi radi ngetang sekedhik wonten telatah Ngawi enggo dumugi Geneng dumugi Sumur Sanga mbok bilih inggih benten-benten awit ingkang sampun kula lampahi inggih mekaten. Wonten ingkang kagem rayan utawi rebatan, wonten ingkang kagem dipun tenggani kados wonten mriki menika, ugi wonten ingkang dipun rentengi lajeng dipun inggih rebatan sami mawon. Menawi pujangga ngaturaken sah jawabipun sah menika dumados. Lah ing mriki menika anggen kawula matur inggih adat tata cara wonten ing Mbak Manis Arjo mriki. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah qayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niate ingsun maca-maca kandha ingkang sampun rinake para kina rikala semanten wonten cariyos Cahya Maya-maya Nur Muhammad Nur rasa dumadining manungsa ingkang katurunaken wonten ngalam donya inggih menika Adam Hawa. Dene run tumurun ingkang kasarira Bapak Nurjana inggih Bapak Nurjana sekalian Ibu Sukarti rikala semantenipun wonten cariyos babat kita hambangun kita Raja Binangun saleben kita Raja Binangun wonten Gendhaga Mulya salebetipun Gendhaga Mulya wonten Supumane Astagina salebetipun Supumane Astagina wonten Jalma Mertapa Gondelan Des sinengkalan Dekar Turangga Jati pinetik tan kenaning wah sininggul tan kenaning alum zat kang tinubah datan polah tetek tinggeng langgeng saking kersanipun Allah dados wiji murni wiji sejati wiji hamong wiji hamomong wiji dumados sing wiji sejati miyos putri inggih menika Nak Ayu Hela Monika Anggraini
ing wekdal sak mangke sampun dinatukrama Jaka binagus saking tlatah Ngawi inggih menika Nak Mas Nuralin Eka Purnama inggih sebatanipun ngagem SPD kula nyuwun pangapunten putra saking Bapak Lumiadi Lam nggih Bapak Lamiadi nyuwun pangapunten amargi seratipun ageng-ageng sanget ugi Ibu Nurul Mukhalifah nggih nyuwun pangapunten dene wekdal samangke ingkang sampun kadatuk dinatukramaken keng putra lare temanten kekalih kawula sampun ijab kabul kanthi manggih kawilujengan sah agami sah negari dene sampun mupakat tradisi adat sah masyarakat sedayanipun sampun kasembadan pramila Ibu Sukarti memulai dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung kaawitan malih ingkang bubak angka kalih dene Ibu Sukarti sekalian kakungipun mangener mangitan bebajesan katon wedhot liman biar padang teterawangan menapa to isinipun inggih menika beras lan pari umumipun mekaten dene ugi hasilipun kasta kundur kagem jangkepipun anggipun kagungan hajat mantu dene mangener mangidul bebajagat kidul katon petong dedet liman biar padang teterawangan menapa to isinipun Wesi Pulau Srani Pacolarit Daruluku menawi kaum tani menawi PNS inggih benten-benten peralatan karyawan-karyawan inggih benten peralatan pun dene ing mriki ngleresi Ibu Sukarti menika malah pelatih seni tari mbok pilih inggih mekaten nggih nyuwun panten para sedherek sedaya ingkang nyuwun pawucalan dumateng Ibu Sukarti kawula sumanggaaken para putra wayah buyut sanggah sedayanipun dene mangener malah babajakan ler katong petendhet man biar padang teterawangan menapa to isinipun empon-empon pala pendemu batu batan sedaya kala kasta kondur kagem jangkepipun Ibu Sukarti anggen kagungan hajat mantu mugi kasembadaning sedya mboten wonten godha rubida sak kempalipun sanak kadang manggih kawilujengan sak pengkeripun manggih kawilujengan saengga saged netepi kewajiban wonten dalimipun piyambak ing tembinipun dene Ibu Sukarti kaderekaken kakungipun dene kinanten cipta rasa budi karsa bumi geni banyu angin cipta ciptaning kalih karsa pikajengipun tansah kasembadan budi budidaya ning menungsa krentek ing kalbu wahanan ning zat-zat saking ing Maha Kuwasa handayani menapa ingkang dados kersanipun Ibu Sukarti tansah kasembadan dene wontenipun pinanggih kepikajengipun anggenipun ngempalaken kong putra mugi tansah pikantuk rejeki ingkang agung lan anteng aktivitas menapa ingkang datun agem tansah handayani kekiyatanipun sak rinten sak dalunipun mugi kasembadan dene bumi geni banyu angin ingkang sampun winatek bumi menika nggambaraken amot samudayane kamot menapa ingkang dados kersanipun Ibu Sukarti mugi tansah lulus anggenipun kagungan hajat mantu geni tanah panas baran menapa ingkang dipun galih mugi tansah kasembadan banyu mugi handayani asrep mboten wonten godha rubidanipun kasengkuyung sanak kadang kang sami rawuh sedaya angin napas lan nupus mugi sedaya kala
handayani pring dados kersanipun Ibu Sukarti mugi tansah lulus anggenipun kagungan hajat mantu. Inggih anggen kawula matur mboten kathah mboten panjang awit mbujeng wekdal mbok bilih mangke tasih wonten hiburan malih kula sedaya kala mbok bilih atur kula anggen kawula matur wonten tutur kalantur basa ingkang katula-tula kula ndodho sedaya kekirangan awit kiranging seserepan andhaping pawiyatan cubluk ing manah kula nyuwun pangapunten. Dene ing mriki budaya Jawi sakedari mangke sak sampun kabuka Bapak Karjo monggo dipun bikak. Wontenipun raos menika pait getir pedes asin legi menika raos gegambaranipun menawi pait nggih ngaten saderengipun rejeki dereng kempal mekaten to raosipun menika toya daweganipun. Getir kamangka anggenipun nyambut damel kanten boten kantenan kok rezekinipun tasih getir pedes kamangka tenaganipun wonten nunen-nunenipun sampun dipun pres pedes kok nggih dereng gumathok asin ngleresi menapa ingkang badhe cinakep mugi tansah raos legi la menika ingkang dipun upadi pramila dinten Sabtu paing menika kagem Ibu Sukarti anggenipun kagungan hajat mantu mugi tansah pikantuk legi manis sedayanipun boten wonten godha rubida. Dene kula ambali malih rening menika budaya Jawi kula sakedar kula dungani Jawi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya marada jaramaya, ya marani ninamaya, ya silapapala, ya dayuda dayuda midusa sademiya. Siya caya siya siya maha siya radah kala cakra nyingkirna sedaya sengkala aja padha ngrubidani Ibu Sukarti sekadang bisane sumambahe tamu undangan samya rawuh sedaya. Robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil masibun wa alal mursalin alhamdulillahirabbil alamin. Punten ngatur akhir assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Satawi sadaya jalan bubak ngatur sembah Mbah Kong. Mangke sadayapun kiram ingkang pareng lumampah menika ugi tasih wonten setunggal atur pasugatan panglipur beksan Jaipong nangipun kepareng tumuli mangayun nggih. Musikipun sampun siap kanca-kanca. Musik. Nggih Pak, monggo. Saking adik-adik menika binaanipun saking ingkang hamagugati Bapak Ibu Sukarti beksan Jaipong Mangayun. Kalau semanggaken monggo. Mawon Mas Henu nggih. Kita wonten sasana pagelaran.
Tepuk tangan Bapak Ibu, luar biasa. Menika saking didikanipun Ibu Soekarti piyambak, ngaten nggih Bu. Gadah sanggar menika sanggar tari. Mangke mbok bilih saking Bapak Ibu nggih putranipun kersanipun wonten kegiatan mantuk saking sekolah saged menika berhubungan kali Pak Ibu Ibu Soekarti menika wonten sanggar tari. Lho, kae teko kae bocah. Halo Pak Po, teko. Ngapa? Yuk lagu apa kowe? Hak sae. Apa ya? Selamat. Pak Po Yanu. Wis teko. Tedak kiram ingkang nganggo kaping kalih sampun kalaksanan kasebadan. Halo Pak Po. Pak Po, lek gelungan kaya nyugi tumor. Gede. Kono kok sirik menambi aku. Ora sirik. Napa? Lanang nek dandan ayu ora apa-apa. Lah iki ketok lanang ngene wedaan kok ya malah sing elek kowe. Hobi. Iya. Iya, Jan. Tangan iki pernah bekas mata ini wong barang sak men gedene iki wong wedok. Mas, iki ngaplek wong kaya kelenger iki. Iya. Wanita perkasa lho, Mas. Iya tenan. Iki piye. Disumpel apa barang iki bokongane kok gedhe men iki. Wedok lho, Mas. Heh? Wedok iku kudune piye? Tak mongi. Piye. Sepurane yo. Ngopo? Gede siseh. Alah. Loro tek. Oh. Yo aku tiba kowe isin kan tak benek keto susune kok iso. Lho malah plumpuk dadi siji. Benekne Moh iki senengane Jan. Alhamdulillah. Inggih. Hari ini luar biasa ya Mas. Luar biasa sekali. Dan aku barang loh arep tampil ya rada grogi lho Mas. Kok grogi? Lah mergane sing gadah damel ki anu kok senior kok senior penari. Nah, makane ya Allah gerakanku kok apik apa ora ngono. Kira-kira ora. Pripun Bu saya mboten Bu? Ya Allah. Saiki Bu, saya enggal bidalke mawon. Wis. Ora maksud iki kon ngejob ngono lho. Oh, ngono ya kudune ngono. Pikiranmu ki kok elek. Alhamdulillah Bapak Ibu, hari ini saya ikut berbahagia. Alhamdulillah tamune kuat sangat. Mesakne senten ngajengan mriku sampai mboten semerep, tapi alhamdulillah sedayanipun lancar. Insyaallah berkah barokah turah-turah sedayanipun nggih Pak. Amin. Ya rabbal alamin. Jodoh akeh-akeh. Piye? Uripmu dhewe kocar kacir. Ya paling tidak nek ndongakne sing apik engko iso ketularan. Oh ngono. Ya iyalah. Oh, domong kok. Alhamdulillah hari ini kita bersama Prias Kondang yang betul ramping sekali. dan luar biasa.
hasilnya sudah terbukti nyata, mantennya cantik luar biasa, dekorasinya juga luar biasa, modern, pokoknya sesuai permintaan. Pokoknya semuanya, pendukungnya juga. Yo, Barata. Apik kabeh iki. Sing ora apik mung sitok. Sing di sing ngendang lho. Lah piye? Loh, pengendange kuwi ngopo Mas? Tega apike mergo apa? Lah tanggapan sih jane tabuhane apik. Sing apik iki sitok. Apa? Kelakuane. Apa ya tumon dalang mana lagi teko piso-pisoi. Ngono. Minggat to. Maklum. Aku nek tanggap kok kon minggat. Maklum saingan ambi kowe. Tanggane kene juragan sapi. Dadi tanggapan pun kepikiran wis narik korong. Karo kono julukan gedhek. Kowe nek disin moro ning gone kene. Gantine gedhek kene. Heeh. Dan mula kono ki gedhek banget lho delok. Besane saking pundi Mas? Menika saking Beran Mas Yanu. Oh, saking Beran. Nggih, alhamdulillah. Sok napa? Pundi? Beran. Napa? Aku wis pelo aku ora malu-malu tak tapuk. Lho sing genah to kaya itu dari beranjangan balong beran. Oh, ngoten nggih, ngoten niku lho nggih. Tak cetak. Alhamdulillah. Ini juga Dumas Manggolone ayu-ayu menik-menik. Riasane Mbak Ayuku ini luar biasa. Iya dong sih. Nah ini aku mung sitok. Piye? Tetep maju le. Biasane wedake Mbak Ayu ki pon. Wajah hitam jadi putih. Lah terus kleru wage bocah iki. Kleru pon mbah wage. Nah iki Dumas Manggolo. Rotok maju rene. Nah, iki wayahe seneng-seneng. Betul. Sesi pertama goyangan sik. Langsung digoyang newe ya Mas ya. Wis manut sliramu. Langsung nyuwun lagu lewonge Mas. Oke. Lewong. Ayo Dik topik nyambut gawe Dik. Sok. Ya ditipung neh. Mesane ayo ditipung neh Dik. Asik. Ayo. Ini katanya acara lempar bunga di tengah-tengah ini yang mau ini peserta siapa ini? Hah? Lempar bunga. Pesertanya nanti dari rekan-rekannya. Oh mana dari teman-temannya mana ini? Cek foto dulu. Oh foto. Nah, foto dulu ini. Oh gitu. Diteknik sik saraban. Siap. Sabjo bani toratu sliramu. Iya.
sesi lempar bunga. Iya betul sekali. Sarungnya lempar bunga kowe konek tengah sik Mbak ya lempar bataku. Lah kok iso aku jadi sasaran? Karena mata nih kowe. Ayo, siapa ini pesertanya? Pesertanya dari teman-temannya Mbak Manten. Iya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten. Yang belum mendapatkan jodoh. Nah. Ayo, Mbak, ayo ke depan semuanya. Nanti yang ini nanti yang dapat bunga, dapat door prize. Bisa dibawa pulang. Tuh, ada door prize-nya juga. Iya. Ayo, berdiri. Mas ya. Ayo berdiri. Ayo teman-temannya. Bener. Ayo Ini nanti ada door prize. Teman-temannya Mbak Manten boleh ke depan sini nggih. Ini yang masih sudah janda-janda juga boleh ya Mas? Boleh. Oh gitu. Tuh door prize-nya. Kasih meja sini aja. Oh situ. Door prize iki oke iki. Nanti pastinya ayo ke depan semuanya. Oh seperti itu. Hop, Dek. Ayo. Hop sih, Dek. Tak wae pengumuman sih. Ya, siap. Hop. Nah, nanti ini ada 10 nggih yang dapat bunganya seperti nomor nanti bisa ambil di Koperasi Merah Putih sana. Urung buka. Urung buka. Yo nek kene enek nih orang koperasi. Ada hadiahnya kulkas. Terus ada TV. Ini ada kompor gas. Oh, luar biasa hari ini. Dalam bentuk rencana. Enggak yo, ini ada satu nanti ada iPhone juga, Mbak. Ini Mbak Manten nggih. Mas Janus ayo sini. Batakone dicah. Ayo semuanya ke depan. Nah. Ayo yang lain boleh. Yang lainnya boleh monggo. Bukan hanya temannya Mbak Manten. Yang monggo. Sudah berkeluarga juga boleh loh. Sing rodo-rodo wae ngawur. Ayo monggo. Ayo, yang lainnya. Mbak-mbaknya. Siloman juga boleh. Ayo Mbak, boleh. Ayo. Mbak kan serabi porongnya. Buri. Ayo sini. Sing di Mas. Ayo Mas, mriki Mas. Nggih no. Wis di bojo barang kok kon melu. Ayo Mbak sini. Enak kok gak sakit. Langsung. Oh. Ya ini Mbaknya. Iya. Ayo sini Mbak-mbaknya. Sini. Boleh. Diutamakan yang janda. Aku masih single loh Mas. Yo, aku ikut ya Ayo Mbak. Ayo buruan. Buruan. Iya. Monggo. Ada door prize-nya loh. Iki tanah bernuansa Agustusan. Oh ini sambil memperingati ya Mas ya. Yo ngono. Oh untuk sempak barang. Gimana? Jadi Ladies and gentlemen. wah ngono. Nganggo musik. Nah, sing serem Mas, sing serem. Aja horor-horor ngene to. Lah iya. Ayo dihitung ya nanti Mas Yano dihitung ya. Ayo dari bunga Mbak Manten dulu apa langsung yuk ngono ya Mbak ya. Oh gimana? Okay. Oh 2 kali. Dua kali siap 5 ya persiapan. Oh ya ini dari Mbaknya dulu nanti dilanjut Mas Manten. Sambil dipencar ya Mbak ya, dipencar sana sini biar rata semuanya. Oke. Dari Mbak Manten dulu dihitung Mas Yanu. 1 sampai 1000. Bentar. Beri tepuk tangan dulu dong. Iya. Sip. Mas Yanu. Dalam. Tak colong si tau sih yo. Gimana, ada siap? Siap semuanya? 3, 2, 1. Oke.
Yang sudah dapat, mundur nanti langsung ke sini ngambil hadiah. Ya, ambil yang sudah dapat langsung ngambil hadiah di Bank BRI. Oke. Tenang aja Mas, ini kan ada 3 sesi Mas. Ya. Nanti ada sesi yang lempar bunga, ada 3 sesi. Oh yang asli, yang 3 yang gebyoknya itu nanti langsung dilempar semua. Oh gebyok mbahmu. Bunga digebyok. Gimana? Ya. Ayo, dihitung lagi 1 sampai 300 Mas. Oh kesuwen Bu. Gimana? Udah siap? Oke. 3 Satu-satu Mas ben rame. Satu-satu dulu ya. Lemparnya satu-satu. Ya. Engko sing terakhir Mas Yanu ning ngisor gebyoke kayak Mas Bluk no. Oh enggak, engko nek ra kurang entuk wis tak ancem kok. Yuk, Oke. Yuk. 3 2 1. Iya. Oke, langsung minggir. Oke, Mbaknya. Iya. Lagi. 3 2 1. Iya. Masih tiga. Hadap ke sini, Mbak. Hadap ke sini. Ini kalau kayak gini kurang seru, Mas. Kasih musik jogetan yang bagus, dah kasih ini satu-satu. Ayo. Nah, gitu. Ayo musik, Mas. Musik. Joget semuanya. Nanti yang paling bagus dapat bunga. Asik. Ayo. Asik. Yo. Agak ke depan. Asik. Ayo. Asik. Iya. Lagi. Ayo lagi yuk. Ya sudah jangan lagi ya. Ayo goyang. Ayo. Stop Mas. Iya. Yang tidak mendapatkan segera duduk lagi. Oke. Siap. Ini langsung dikasihkan apa di gimana, Mas? Bisa dong sih. Tak sitok. Ini Dapat undian nomor 1 mana ini? Ayah, lihat di bunga ada angkanya. Angkanya? Di bunga ada angkanya. Ya, di bunga ada angka. Ayo ke sini. Nomor 1. Nomor 1 ke sini. Oh ya, sini Mbak. Iya. Ya. Ini nanti dapatnya kulkas bisa ditukarkan ya Mbak ya. Di toko bangunan. Oh iya, siap. Oke, terima kasih. Nomor 2. Nomor 2 mana? Saya cocokkan dulu. Oh iya. Asal rice cooker Bu. Iya. Nomor 3. Nomor 3. 3. Oh tambah gede. Iki abot. Baduli watu atae Mbak. Oh boleh dibawa pulang bunganya. Oh bisa dong. Bunganya dibawa. Kok lah kurang Aku iki kok sok. Nomor 4 mana? Oh adiknya. Oh iya adiknya. Anu Nduk, sik. Lho, nomor 4 ra eneng iki lho. Nyandi iki kae. Tadi udah ngambil belum? Nomor 4. Belum. Olah ning isor kene Mas. Oh alah ya ini. Ini bunganya di bawah. Ya. Nomor 5. 5. Oke, Mbaknya monggo. Nomor 6. Calanang lanang iki yo melung-melung ngapo ngono. Oh yo bentang itu jodoh Mas. Tak dongakne. Heeh. Muga-muga bojone gualak pokoke. Ya. 7. Iki lho. Oh ini, heeh. Piye Mas? Wis duwe calon to? Wis. Arep daftar. Ora. Tak kira. Tak tekoki ben pacar iki ora kadang iki ngono kuwi lho mari aku teratapan no. Apuk. Iki abot Nomor 8. Nomor 8. Anu Mbak disambatne kancane Mbak abot banget iki. Nomor 9 mana? 9. Oh iya Mbaknya. Nomor 10. Jadi masih mosok sempak ngawur. Oh, rajo. Oke, alhamdulillah. Gimana Mas, ini acaranya sudah selesai? Iya, pamit ya Mas Yanu ya. Oke, tekap sematan sekolah pilih buatan kalapatan kolonyo pakamputan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, pinangka gonging bahan hasil kula doa panutup nggih Kak Asto niki pembudin kula Bapak Sutino monggo
hastu kula doa pun kepareng kaaturaken monggo. Nanti yang dapat door prize foto dulu nggih. Menika doa rumiyin nggih pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad wa fil awalina wal akhirina wa sahabat rajaman walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afini wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ghfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ridhoka wa hajatika ibu karti bapak tersoal baitika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma baraka ja'al balakum bil khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna imama. Allahumma nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah wa afiatan fil jasadina wa jadadan fil ilmina wa barakatan fil rizqina wa tobatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma bina alaina fi syakaratil maut wa najadda minan nar wal fa'indal hisab. Allahumma ril haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa ril batila batila warzuqna jadinabah. Allahumma ihdina siratal mustaqim ya Allah, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rabbana ya rabbana dhalamna rabbana anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lakuna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiru doa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-ibu ingkang pinantos saking bagi mulya, hadicara purwamat dalan wusanipun sampun kepareng kaleksan kesempatan. Semoga pawiwahan kita tutup kanthi wasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangke keluarga ingkang dereng foto menika kasuwun foto nggih. Kalau pinangka juri pangendali warung wonten kegiatan samedinipun ngaturaken gunging sampeyan pangsama ngaturaken wilujeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun.
wancine bah ngon raina protania gelar neng saben anggeret ka bulan sapi biyong ta nia dale ana jurang cukruk kandhati lineng toya jurang cukruk yara